bocah-bocah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepriye kabare kabeh kelas 1A, B lan C. Mugi-mugi bocah-bocah dalam keadaan sehat, dilindungi marang Allah Subhanahu wa taala. Bocah-bocah, ayo ndonga dhisik ya. Doaan A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Shadaqallahul azim. Amin. Sugeng enjing bocah-bocah. Dina iki Ustazah arep ngajak bocah-bocah sinau basa Jawa. Ayo isi iling apa ora? Basa Jawa bab keluargaku utawa keluarga. Keluarga adalah wong sing cedhek karo kita, wong sing saomah karo kita, wong sing selalu menyayangi, mengasihi marang kita. Sapa wae? Sapa wae ayo bocah-bocah. Yaiku bapak. Nah, bapak atau ayah atau papa iku bapak. Wong sing biasae kerja kanggo menuhi kebutuhane bocah-bocah. Ana sing diarani ibu. Biasane ibu, umi, mama, mami itu. Ibu wong sing nglairno kita, wong sing biasane ngurusi omah. Yo umba-umba, yo masak, yo ngopeni bocah-bocah sinau. Nah, iku arane ibu. Ono maneh bocah-bocah? Simbah. Simbah lanang. Bocah-bocah nyeluke Mbah Kung. Sapa Mbah Kung iku? Mbah Kung yaiku bapake wong tuwae dhewe. Mbah Kung. Ana sing diceluk Mbah Uti. Mbah Uti ibune wong tuwae dhewe, ibune bapak utawa ibu. Itu Mbah Uti. Ana maneh arek-arek yaiku Pakde. Pakde kang mase wong tuwae dhewe. Ana Bude. Bude iku mbakyune wong tuwae dhewe, mbakyune bapak utawa ibu. Terus ana maneh bocah-bocah sing diarani Pak Lek. Pak Lek adik lanange wong tuwae dhewe. Ana sing nyeluk Om. Nah, bahasa Indonesianya adalah Om anak-anak. Terus ana diarani Bule. Bule adik wadon wong tuwae dhewe atau adik perempuan dari orang tua kita. Biasanya ada yang manggil tante. Kalau bahasa Indonesianya adalah tante. Nah, itu. Terus bocah-bocah karo simbah, karo wong tuwa, karo tante, bule, pak iku kudu rukun bocah-bocah. Yo, kudu rukun, kudu saling menyayangi, kudu saling tolong-menolong. Nah, tidak boleh semaunya sendiri anak-anak ya, karena itu masuk dengan keluarga kita.
Ngerti nggih bocah-bocah? Pasti pinter. Nggih, pasti arek hebat. Sampun nggih sing diterangake ustazah. Terus nurut marang wong tuwa, sinau bareng. Soalnya sik pandemi. Ayo padha ndonga ben coronae cepet ngalih. Ngerti ya bocah-bocah? Ustazah Nurul akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.